Ingan gua macam mari longsor kuwi kok sidor. Gua dadi tukang tebang. Kayak meduno. Sik golek anu. Apa nih yang tak punjuli? Oh. Halo yo. Gula apa mbah? Hah? Nonton wong tebang. Ketok eh. Mbah tukange ngetok iki jek ngopo iki? Endi, Mbah? Ning kono. Wong gane sapa? Lek Din, gonamu to. Tak goleki ndek ngian. Lah, prayo wis wingi do go rebutan wingi. Ora nek ngepit saka kono sisan. Yang kono kuwi, Mbah. Apa iso regane larang nek? Oh iso. Lah kok ditongke arek nek kondangane ngono kae nek to. Adol. Lah nek ukuran lah kok. Angentene wit pohong kuwi. Wong tunggale ya wis kenek kok. Piye iki? Gorene bae ta. Aman wi. Bohong pirang-pirang oh. Wes kasi santri bruk iki ae wit pohong. Apa bang gendon iki arep golek apa? Waduh lah nek nelengkap kaya ngono. Rono!
Ketiban tenan to. Waduh ketie. Ketoke iya kuwi. Lah sing kulon kuwi sik. Ya kuwi ning. Dipane kae lho wong golek pakan. Aku celengan kuwi. Dadi mati kabeh ya, entek bensine kabeh. Dadi nggo namu wis entek lek dinagi wae iki. Sikilku bengkak ndek iki tak nggup. Plusut nang kulon kono kae. Tak kurang wit. Ngetam. Nah, Lundung. Mentui dek kaya abot tu kau gitu. Labang aja tiga apa ya nek sing ana abot. Dupa es tekan ngisor nek kondur. Hah? Woi kita. Babat lu ngono. Iya, babat apa babat?
Bareng Diana Seramondan. Wes, wes. Wes. Iki apa sih ketok ngono iki? Kecemplung kedung le rasa. Apa sing masuk angin? Sing sini masuk angin.
sik. Woi. Kon cendak sisan, woi. Woi. Cendak-cendak sisan, woi. Ati motor ke kok. Karengi piye wi.